Aman. Tolong sing genah. Bocah mok seret kaya nimbal tletong. Apa hidupno? Apa? Apa hidup lo? Dong, tulisannya dua. Welcome. Kok keset jujur. Sirahe ana kodoke iki mosok. Kodok manggone sirah. Ora kowe. Ora iso. Gus kodok kuwi manggone wajan. Digoreng. Lo dipangan. Nek kok pes. Bisu aja dongeng. Kamu dingeng. Kurang cepat.
bakal ning kono lho. Cepat. Besok. Ah!
satu-satunya jalan. Seminggu nang papan rene. Sing mau kasih kue, kau juga. Ayo. Toket hati coy jalan. Maju Orang ngomong kue dewe, lo paling bang gue gudangnya aja coy kabeh. Wah, Zimang Hulu. Jangan mengira ini awal rumahku. Larane mbok aku dikebu. Aku disiksa ning guri. Loro. Larane mbok. Ning guri disiksa aku. Aduh panas ini aku terus kecoy. Wah, ndasku diprotol. Aduh, lesep. Siki lo bangun neba, Siki. Aku kuyangi ilang awake. Awakku ngendi? Awakku ngendi? Aku setan. Setan puyang. Aku bakal meteni kowe. Aku golek awakku. Urung ketemu. Ada dua sampai dua. Bangkit under kubur. Ya.
bocah, mangan bocah. Sapa kae ngene video? Alu iki video tak blok iya apa? Anakku berdua. Aku balik mulai. Ayo Kang Muntul, kita goyang-goyang yuk. Asik. Waduh. Iya. Apa kabar? Selamat malam. Iya, ayo goyang. Yo yo. Selamat malam dulur-dulur Bulu Jawa. Selamat malam. Kenalkan nama saya Muncul. Nama saya Endang Sulastri. Jangan rame pol dek Gambia ya pul. Iki ramene banget iki acara apa iki? Iki acara Wani Matul Hitan. Ya. Wah. Jan pol iki nang desa Temangkang. Iki Bulu Jawa, Kecamatan Bancar, Kabupaten Tuban, Jawa Timur. Weh, ditekano ada kok Jawa Tengah, Dek. Konti Kang. Saka Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, ngono. Ketoprak Wahyu Manggolo. Pimpinane Bapak Mogol ngono. Josji iki sowan perdana nang kene ya. Bulu Jawa. Wah, didongakno muga-muga seger waras kabeh. Muga-muga ora udian nganti biar ngono. Ya. Iya, Kang. Weh, ngene suwe muga-muga ditanggap nang ora endi nang desa Bulu Banjar neh kene. Yo, iki sing dinteni iki dagelane ngono, Pak Sariman ngono, Pak Hundor, Mas Khorim, karo Bapak Mogol ngono. Ayo bareng-bareng digoyang DJ Wahyu Manggolo. Iyo. Oke. Ya, singo macane Wahyu Manggolo.
bareng Jiro yang iya lulu mantap. Waduh melayu kowe ngosi mati weh. Wah, Yumanggolo. Ulungke bandamu ning tanganku. Mono salam. Kowe pengen bisa jaluk bondo dunyaku. Nanging kabeh mau pitukon. Mergo wis akeh pangorbanan tuwa prajurit-prajurit Palembang. Mergo kabeh musuh patrapan tindakmu. Lamun to kowe sing bacot, kabeh mau tetep tak kukui nganti oncatun nyawa. Ning ngarep aku wis kondo. Tinggalan bondo dunyamu, emanen kelawan nyawamu. Yen kowe ngeboti bandamu, tinggal nyawamu. Bola balik tak kandhake kelawan kowe lan kowe. Kok kukui? Tetep tak kukui. Saya Gustawa. Nyatanya belum nutup keringet sak tetes bebasan. Wes tinggal gelanggang colong bayu. Bani solak sak. Apa sak rani badamu ora sisi. Ora sing buset ya. Rahayu lip. Kula pikantuk keselamatan. Nanging kula pengen miterang kelawan panjenengan Kamas. Ya iku sih. Menapa darunanipun ngantos panjenengan menika leledang wonten ing alas glagah wonten. Sak tenane aku kautus dening Ibu Kang supaya tumuju ana ing Majapahit. Panjenengan dipun perintah kalawan Kanjeng Ibu tumuju wonten kraton Majapahit. Ora klen. Nanging ana sak tengah dalan. Sliramu katingges dening para Brahma curah kuwi mau satemah kakang tetulung lawan kowe ya. Dados rajune Brandal Wono lan salam menika karena saking panjenengan. Mbok menawa wae kaya mengkono. Awas ampun gegeden rumangsa. Jalaran menapa? Ampun tinakwa menawi kula menika kalah menawi gegelutan kelawan Brandal Wono lan salam. Nanging kabeh mau kasunatan. Sliramu wis katingges ya iku sih. Ingkang nami perang menika kedah ginakaken reka daya lan paweka. Pancen sengaja kula dipun tringkes kalian Brandal Wono lan salam. Pamrih kula gampil anggen kula jojoh kuwatipun Brandal kekalih kula. Kuwi mung pawadanmu. Kamangka lamun tok kakang ora enggal tumeka papan kene mbok menawa sliramu wis tumekaning pati. Cukup ketahipun kula ngaturaken matur nuwun dhateng panjenengan angin mboten. Jalaran menapa saged manah kula nalika kula lan panjenengan tasih mapan wonten Palembang. Saben-saben menapa ingkang panjenengan suwun tartamtu sak nalika ugi panjenengan dipun paringi kalian Kanjeng Ibu. Nanging benten kalian kula. Benten. Sasampunipun kula ngertos dedongean kalian Kanjeng Rama. Jebul kula kali panjenengan menika namung tiyang liya Braya. Mas, kula ngertos menawi panjenengan sumangkah wonten ing Majapahit namung badhe lempel kamukten wonten ing Sansunan Prabu Brawijaya. Tan bentenipun kula tartamtu panjenengan badhe mepalangi anggen kula sumangkah wonten ing kraton Majapahit. Aja kleru penapa. Pamontos sliramu uga bakal tumuju ning Majapahit. Kuwi mapan kabeneran. Bebaranan kakang tumuju Majapahit kae. Menawi tiyang mbak
bathik menika sampun katon ngengrengipun. Panjenengan badhe nderek kula sowan wonten Mojopahit, pamripun ugi badhe nyuwun ganjaran utawi kamulyan kalian Sinuwun Prabu Brawijaya. Mila saiki menika Kamas, wonten ing papan menika kula badhe sumpah sineksenan bumi langit menawi panjenengan godhong kula mboten badhe nyuwek, menawi panjenengan banyu mboten badhe kula cawuk, kula lan panjenengan pedhot seduluran. Yai Kusen, Yai Kusen. Lagi wae aku tetandingan lawan Kusen. Yen kaya ngono, sing tetulung Kusen ora ana liya mung kuwi. Pancen bener mergo Kusen kuwi kadang. Aku mu kepengin bondo donya. Ora kepengin nyawane Kusen. Ning papan kene Kusen ilang sak temah tukul kowe. Kaporo yen tak titik sandang penganggomu. Ora bedane kaya Kusen. Kenane iki sapa? Aku Kasan, sedulur tuwa Kusen. Kekaksan. Pancen bener. Yen kalamu ora ana kowe. Kusen wis mati bondo donyane wis kakaluk. Nanging kuwi boko sopalen. Bengi iki ana mung kowe. Gantine Kusen bandamu tak jaluk. Adreng kepengin njalukane bandak. Lho iya. Ngono. Lho, Kampani Diulungke. Jipun. Kampani. Jokowon, Kasam. aku mentolo nyirnake nyawane sedulur. Mergo ora kena mendho marang akon. Luntur marang pitutur saiki gini kowe. Aja girang-girang keluwe dhisik. Rupeh atiku temengane pati. Nanging yen kelak iso nyawang kebiaren jagat sawangen dasar. Kasan. Aja seneng ati. Kalamu tos lurku wono. Temekane pati. Salam isi urip sawangen. Ayo, kasar. Kaparan ora bisa wal. Cepetan. Hei. Urip sik. Aku urip sik. Aja mbak tinggal. Atene wong. Aku kudu kepiye? Aku langgahi urip engko dibujung bareng ngono. Aku mau bisa urip mergo mbok langkahi. Langgahi. Oh iya iki mau tak langkahi. Sik. Di urip. Langite yo gathuk. Ayo di bujung. Nyedap-nyedapi banget kastene wong Pulo Jawa. Siji Kang Jojo paduke Sekmah kemarin pati nanging sakwise dilangkai bisa wae temen jagat. Siji meneh Kang Jojo kemarin pati dilangkai ibu urip. Nyedap-nyedapi banget. Apa yo kelakon jabar ben ketemu juane Mojopahit. Mergo karana brandal Jokowono Joko Sang. Nuwun sewu. Cah bagus. Panjenengan menika estunipun sinten?
Wong akeh kae ngarani aku Sunan Bonang. Sunan Bonang. Ya. Njur kosok baline kowe iki sapa? Mergo tak sawang saka sandang penganggumu kaya ora wong tanah Jawa. Diwanoaken kemawon. Ya ya. Kula Kasan saking Kadipaten Palembang. Kasan saka ing Kabupaten Palembang. Leres Njur saktenane kowe iki anake sapa? putrane Rama Hadipati Haryo Damar patutan kaliyan Ibu Kadamsi. Anak Haryo Damar patutan Kadamsi. Leres. Panjen aku rikala semono wis tepung marang Ibu Kadamsi. Njur kok nganti kowe temekana ing tanah Purwojawa, saktenane arep tumuju nang endi, Mituhu menapa dawuhipun Kanjeng Ibu Kadamsi. Kang supados kula tumuju wonten ing negari Majapahit ngares padha wonten ngersane Rama Prabu Sinun Brawijaya. Oh. Dadi saka karepmu arep tumuju ning Kraton Majapahit ngaras padha nang ngersane Sinuwun Prabu Brawijaya. Leres nanging emanipun Emane kepiye? wonten sak tengahing wana kula pencandhak kalian para Blandal ingkang nami Jaka Wana lan Jaka Salam. Jaka Wana karo Jaka Salam. Niatipun kepengin ngrebat aning bondo donya kula. Cak banjure Campuh gegelutan Jaka Wana kula tamane pusaka satemah saged tumekaring pati. Nanging elokipun sak sampunipun dipun langkahi seduluripun saged malaya tumaring jati. ngono. Kula Dadi nganti kowe kejudiran terus kowe mundur saka pabaratan. leres Kasan panjen sing jengene Brandal Wana lan Salam kuwi salah sawijining menungsa sing jaduk mleguduk dugdeng samaladeng. Kok upama tok krocok gaman sewu ora bakal bisa mati. menapa mboten gadhahi daya pengapesan. Mesti wae ngelmu sing kaya ngono darbe pengapesan. Menapa Sunan Bonang mangertosi pengapesanipun Jaka Wana lan Jaka Salam. Mesti wae aku ngerti. Menika pareng menapa ingkang dados pengapesanipun. Ini tak jarwani. Brandal Wana lan Salam kuwi mau bisa mati. Ning carane Kados kudu kok tombo. Iya. Ing mengkone Brandal Wana lan Salam bakal bisa temukaning Pak. matur suwun sanget emun panjenengan sampun paring pitedah menapa ing dados pengapesanipun Jaka Wana lan Jaka Salam. Apa sekirane sing bujung karo kowe? Menika tasih Yen panjen kaya sawetara Salam. Jebule kaya mung semene. Jireh getih. Lah aja anggap kasan kuwi jerih getih. Mlayu saka pengarepanmu mundur saka anggone gegelutan. Kalah karo kowe sak loro ngono. Kasunatane Golek papan kang rumpil supaya gampang mikut lawan kowe sak loro. ngono. yen ngono kuwi sewani. Ora kena tak elingke. Ki. Keparengan lawan aku. Cek, oh, Wah. Den, kula nyuwun gesang, Den. Kowe njaluk wit. Kawono. Saiki itu bolang rawono sedulur. Saniki dilakai pun boten saged, Den. Ora bisa. Pun lemes. Isih mbacut kepengin gawe kapitunan ning liyan, brandal bondo donya ning liyan. Boten. Kula boten badhe ngledengaken kalem brandal. Ramok. Kula ajeng tau buah. Kawono. Lamun toh kowe janji marang awakmu dhewe ora bakal ngambali kabeh tumindak. Ing kene bakal menek pangapura. Nggih. Kawono. Saikine mesake purnapane sedulurmu. Botongen buahan ana ning
Mboten wasih kasan. Kula matur nuwun sanget. Bilih kula niku dipun pangapura. Nanging wong niki dulure kula. Iya, karep Yo kakang kula. Anggen nuwun sewu lho nggih. Awet alif niku niki kula niku nggih dolanan-dolanan. barengan wong loro ana Jakawana mesti ana Mesti salam. ana salam. Wong kula niku salam. Kula nambahi jimat asma Jenenge sedulur iki arep kok dadekke siji kawan. dados manunggal dados nyawiji. Kula pun salam tambahi kalian dulur kula Wana dadose Wana salam. Monggo silakan. Mas, Kepiye? sampean nak mun ngertos to? Apa-apa? Sedulur kula niku sampun pejah, sampun mati. Bener. Lho kok jenengan tekake dokter bedah. Dokter syukur masaku. Lho aku diarani dokter bedah. Mateni Lah wong niku ngageme niku putih-putih. pancen sandang pengangguku kesenenganku yo nganggo kaya ngene. Oh, kados ngaten lho nggih. Ngerti sapa? Nyuwun sinten menika? Teh kono dhewe. Nuwun sewu lho nggih. Wong kula niku mboten ngertos. Iya. Wong rumah sos kula niku nek tiyang sing ngagem putih-putih niku dokter. Iya. Lah jenengan niku ngagem putih-putih, jenengan simpen. Sinten? Oh, metan. Oh nggih sinten? Makdum Ibrahim yo Sonan Lunan. Sonan Bonang. Oh nggih kula nyuwun pangapunten lho nggih. Kula niku mboten ngertos nggih. Ya ora apa-apa. Joko salam menika sampun tobat, mboten pengen ngambali tumindakipun. Aku wis krungu sumpahe malah kaporo jengene dulure didadekke dadi siji. Saiki jengene dadi Wonosalam. Mila kanthi menika ya benar. Awet Jakawana sampun nyawiji dados Wonosalam. Iya, iya. Purun tobat ing niki kula badhe ngangkat minangka mitra kula. Kira-kira bocahe gelem apa ora ra kaya ngono. Kowe gelem apa ora tak pundhut minangka mitra? Ben, Lun, sampean niku kok badhe ngangkat kalian kula. Lho kula niku tigasane bajingan. Waton kowe ora ngambali kabeh tumindakmu ora dadi kaya ngopo. Ing Jeneng mangene manungsa tumindak becik, kuwi wis bisa ngrasakake tumindak ala. oh kados ngaten nggih. Kula pun klenggono, kula pun taubat. Ngono ya. Saestu nggih. Kaya ngono ya. Jin, Baik, yang mriki sembuke kathah. Kula tak mriki mawon. Bocah iki bocah piye? ya Allah. Dene bocah iki. Jasate dulurku tuwa kok ngalah. Wis ngene. Wis ngene. Kasan Inggih. yen to miturut pitung dina iki dina tiba taliwangke. Ora becik lamun kok jeneng sira bakal nutuki laku tumuju ing kraton Majapahit. Mila kanthi menika Kanjeng Sunan Bonang. Menawi wonten keparipun Kanjeng Sunan Bonang, kula badhe ngangsu kawruh wonten ngersane Kanjeng Sunan Bonang. Kepengin dadi muridku. Inggih. Alhamdulillah. Ya, yen pancen kaya ngono bakal tak tampa jeneng sira pinangka dadi murid. Kados katen matur sembah kula. Lah kowe Wonosalam. Nggih. Mergo kowe iki tiwas brandal, kowe uga bakal tak dadekke murid, tak bilasi jiwamu. Matur sembah nuwun. Oh. Kula nggih kepengin ngaji. Ngono. Nggih. Yen pancen kaya ngono, lamun kok jeneng sira iki gelem, ayo sawetara tak jak mampir ing ngampel kula. Kados katen. Monggo kula dherek.